Yo. Aku lek krungu lagu ngene iki jan kudu-kudu kesumule. Tukokno neh to Mas, wis pedhot to sing ndek iki Mas. Lah wong saiki apa tak tukokne meni mok pedhoti kok. Lah piye lho? Usume ora ono taline langsung. Yen wis tak tukoke wujud tali sakotange saiki ne lah kok ilang sak slirane lunga menyang ngendi tanpa pamit ra ngabari apa lali kowe karo aku iki najan regane mung 1000 kuwi wujud katresnanku jare kowe melu aku lah kok mlayu apa kurang larang pungkasane kowe ilang ning ngendi nggonku goleki tali kota Campur Sari Safitri oh sih Mas taline tak tuturake ya rugi le mek taline tak sebabe apa wong ayu malah karo priya seje lah kok gelem sliramu Duh kang satu iya iya wong ayu Bali lek tipak wenggah aku simpen tekaning pati tali kotang saksi tresna tukang suci Safitri kompak audio luar biasa. Selamat malam untuk semuanya saja yang pada kesempatan malam hari ini sudah berkenan hadir di sini. Selamat ulang tahun untuk CV Mulyatani. Ayo Mas, ayo. Oke, biyen wis tak tukoke wujud tali sak gotange saiki ne lah kok ilang sak isine lunga menyang ngendi tanpa pamit ra ngabari apa lali kowe karo aku iki najan regane 6000 kuwi wujud katresnanku jare kowe melu aku lah kok mlayu apa kurang larang pungkasane kowe ilang ning ngendi nggonku goleki lingsu nanti lo lah sebabnya apa wong ayu lah kok gelem aja to lek mung cukup semene wae iya tak tunggu baliku wong ayu tali kotang iki tak simpen tekane
nalika tang saksi tresna bukan suci nalika tang saksi tresna bukan suci. Alhamdulillah.